guru kamu. Oke. Ayo. Yo, Mbak Yovika sudah siap? Yo. Nenek. Ah, mendek angel Pak mendek. Ayo, ayo. Yo, 1, 2, Nenek, 3. nenek, Ya, nenek. yuk. Nah. Ayo. Ayo pegang mic semua berdua. Yo. Joget serampat khas Tulungagungan kendangane Gonggo Mino. Betul, nggih. Tapi joget itu juga macam-macam Mas Victor. Ah, nggih. Nek Gonggo Mino itu khas Tulungagungan. Tulungagungan. Kalau di Banyuwangi ada khas lagi namanya tari pitik-pitikan. Wah, wonten nggih Mas. Ada. Tahu Tahu to sing ngene iki lho iso to sampean. Pak tuh. Oh, Tari anu toh, pitik-pitikan. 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 Ah, nggih, Kuwi nggih, uga kudu dijajal. Dijajal. Mbak Yovika bar Mbak Yovika sinden siji mboko siji kudu Ngoten. dites. Dites satu persatu. Sing menilai kamu ben adil. Oke. Iya. Ya. Tapi Mas, joget pitik-pitikan nek gak dicontoni ya gak afdol, kurang afdol. Ya iya no, contone sik no, Mbak Yovika Contone, sik, ya. sumise sik ben dicontoni karo Mas Victor. Ya, Ayo, ayo. oke. Ayo contoni kendangan. Aku rada kaku Mas nek iki jane. Dudu paku asline, dudu kulinaku jane. Ya kok ning enek. heeh sampean jajal kendangane aja angel-angel gerakane, sing mudah bae. Iki jan luar biasa. Ayo jajal. 1 2 3 pitik-pitikan joget. Yuk. Oh, ngono kuwi. Ayolah. Iya. Kuwi wis jan kaya mentok dobel tenan. Kuwi Mas Victor contohnya sudah cukup jelas napa belum Mbak Yovika? B kurang. Sampun? Hah? Sampun jelas napa dereng? Kangge kula sing kados ngeten iki to Mas sing kaku ngeten iki terlalu rumit. Wo, bagi seorang wanita terlalu rumit. Nggih. Sing penangan lho Tor, tangane ora usah penak-penak ubah, wae. tangane Oke, ngene, ya. langsung ngene wae. Nah, ngono to. Nah, dicontoni alon-alon ngajari wong wedok ki Alon-alon alon-alon. Mas Victor. Ya. Yuk 1 2 3. Ya, yuk. Alah. Sayang anak, sayang anak. Oh iya, berarti pas dangdut iki bokong itu diubahke. Oh iya, itu khas Banyuwangi. Ayo, wis penak kuwi Mbak Yovika. Penak lho. Pokoke Dites. nganggo Sing menilai kamu ya nanti, Oke. yang menjadi guru kamu. Oke. Ayo. Yo, Mbak Yovika sudah siap? Yo. Nenek. Ah, mendek angel Pak mendek. Ayo, ayo. Yo, 1 2 Nenek, 3. nenek, Ya, nenek. yuk. Wah. Ayo. Pas dangdutmu pas ya. Duduk, duduk, duduk. Wah, nek ketoke nek sik. Lah satu kali lagi. Satu lagi ya? Satu kali Wah, lagi. nyeneng Mau ya. Victor pindo kok. Oh, aku pindho paling ora sampai ke pindho. Ayo mindo ya. Mindo. Yo. Sampai esuk. Ayo. Yo. Wes. Wes. Duduk. Nilainya berapa? Iki paling ora oleh 7, Mas. Wih, kok iso 7 lho, apik kaya ngono kok 7. Set top min saiki nilai 10 ki wis apik banget. Oh, 7 yuk mergo urung perbandingan yang lainnya. Iya no 7 wis sampai coba Liyane. Ki sing ki. Ayo, Apa? bisa ngadeg. Yo. Wah, piro iki, Nggo? Yo, Ken. Gak wani aku deh. Yo, jajal kok kono, kok kono.
dipasnya kendangnya lo ya, masuk jogetnya seliring. Ya, yo, coba kayak apa ya, yo, yo. Piye? Kurang mendek. Oh iya, kurang mendek. Masukannya kurang mendek. Kurang mendek, kurang jentit sama tes. Wah, enak kuwi tenan. Jenenge bae pitik ya. Pitik kuwi mendek. Pitik iki mendek, nek sakmono kuwi lagi jerapah. Ya. Kurang dawa. 1 2 3. Ya, yo. Ya, iki tari khas kurang mendek, kurang mendek. Mendek. Neh mendek neh. Mau mendek neh. Berapa nilainya? Iki yo 6 ae, Mas. 6 ya. Anu soalnya sekoke rada dol dadi medhek sithik ra gelem. Pol. Andinge. Mbak Dwi, yo. Wah, nek iki boh ya. Ayo, joget pitik-pitikan. Iki Banyuwangi lho iki. Banyuwangi. Ilmu iki. Ilmu iki asli tari Banyuwangi. Yo. 1 2 3. Ya, yo. Ayo ratingnya kayak kenemenan. Weh, mulo to aja banget. Sekali lagi niki. Anu, Mas Victor. Dek, sik, dek. Wis diwarai guru kudu manut. Ya. Dan piro ngene iki? Guru. Wah, guru celintisan iki. Ora maksudnya. Ya, gak ngono rada maju. Ya, ya. Nilainya berapa Mas Guru Victor? Iki. Berapa? 6,5. Oh, 6,5. Sinta. Ayo. Iki pomo pitik lancur wah lincah kene. Anu, Sinta ki mempitik Birma. Heeh, pitik Birma. Cilik. Cilik. Ya. Siap? Are you ready? Ya. Ayo 1 2 3 pitik-pitikan mulai. Ya. Wah. Dilandenge kecret. Pajan. Dilandenge kecret. Acan yo. Mergo arep balik terus lagi krungu dilandeng terus diturahke. Apa enek aku kek. Duduk. Ora apa-apa. Pira-pira nilainya pira Pak Guru? Iki rada apik 7,5 apik iki. 7,5. Sarada ngokek. Dikira wis bar bare dilandeng. Kecelik iki ya. Ora apa-apa. Mahasiswi tari. Jurusannya musik dan tari. Makanya ngapik genah iki. Apik, genah apik wis to. Mendek. 1 2 3 gerak. Mendek. Dek. Wah, ketoke anu feminim ketoke. Oh ya, Ki mesti halus ki joget ketoke feminim kok, ketoke feminim kok. Yuk pitik-pitikan dimulai. 1 2 3. Ya. Ayo ngene iki lho. Ala yo pancen. Kok waduh. Lugo wis iki pitik tiran iki. Pitik tiran. Iki jenenge pitik dobolen ya iki. Wes nah. Ini lene pira Pak Guru nek modelan koyo ngene iki? Wes 170 Mas iki. Kok iso akeh men? Wah, iso. Nilai kok turah iki lho. Mosok nek pitik kok ngene-ngene. Iya. Pitik apa? Iya. Nek Bupar Sinem wis ora pitik. Lah apa? Ya wis pitik senior. Kok aku lho. Pitik senior. Sama kok. Pinggir dhewe. Ayo, digandeng no. Ah, nek iki ra pitik neh. Nah, ya pitik. Ya. Aju to. Ya.
Nah, iki babone tenan iki. Ning jono harus. Iki umpama pitik wis ngendhok kene.